Assalamualaikum. Mbah gorengan, Mbah. Ini kalau gorengan. Kembang, Mbah. Oh, ya. Kurang. Wis buyangi. Apa, Bu? Oh, Mbah, sirat nggih. Malam semua. Siram riyen, Mbah. Sek Mas, manci di bapak. Ayo wis kowe kuwi ora apa. Wis mudeng karepe to. Ndak kaya sing nyambut gawe. Enak apa? Lopo. Oh, sate to. Cek nang sekalian tak tutune. Kudu kono, Mer. Kembangnya digarke, Mer, diprotol Mer. Heeh. Duri kayak nangis guys. Aku masuk mulutnya mbak. Ora apa-apa. Luar jajan semua. Nah, apa? Dia nek gegden nganu blenger, Mbak. Ini panggung wae. Arek rono nek sopo. Nek Yo, kuwi ya. nek beoke yo wong loro nek. Kok mau apa? Gegden. Barange gegden biune gegden kamu. Dibacai ya Pak Buri. Sekarang ya. Nang sarian malam semua. Ngedusi mbahne glu. Kan kuburane adem, mbahne digerujuk. Baru ke nang anu nang Mer. jajan rasakan. Apa? Dia nek gegden nganu blenger, Mbak. Ini panggung wae. Arek rono nek sopo. Dia nek gegden nganu blenger, Mbak. Ini panggung wae. Arek rono nek sopo.